Yo lah, koyo iki lho, yo yo. Putah saiki lho, kelakuane nyatu jeneng kok diajal. Ora duwe tata krama blas nyatune. Ngene iki wong tuwa e gedolan anake ngene. Linteng ae. Mikirne bocah saiki ora ngene kucing. Bocah saiki mbok yo jawane iki aja ilang. Senajan saiki jamane wis apa kek? Gumbali trasi. Apa? Gobali lo globalitas. Alah pokoke jamane kuwi. Wayahe yo tetep muring-muri budaya Jawi. Alah tiwas mikir nih bocah saiki luwih penting linting. Ninek mang yo nyandi kopine koyo rum dikek ne. Nek. Ninek. Duh, nyandi wong. Nek kopine lho, Nek. Nek. Alah, jabang bayi. Alah, jabang bayi kaki kemang wis bengok-bengok iya ini jatuh jan koyo wedhus. Wis njaluk wedang ae. Ndak mekakak nek ini. Toke cek ini bangen jaluk wedang ya tapi ram kaget men ini bengok-bengok kaya wedus bangun cek to batu ini cilak lap ngiring barang itu jaluk wedang dan ono kono jika ambleh hai nak utuh pilih menjali di pucu sito yuk ngambleh raumum. Wis kuwe gambleh. Ngono kuwi le tak delok yo payu. Sabre baratus. Markus menyandi dolan ora mulih-mulih. Wedi lek tak padun bare. TikTok ae. Konten Markus yang di bocah emang. Ma, Markus pulang, Ma. Kowe ku lho le teko ngomah mbok iya salam, ora gek bengok bunga kaya ngono. Lah, Lima. Assalamualaikum. Kayak salam model ngono iki gek apa yo apik ngono lho. Lah timbang enek wong salam ra dijawab. Iya lali, waalaikumsalam. Wis jang mlebu adus kono. Rupamu kaya barongan. Lah aku barongan mak ki apa yo? Alah jabang bayi sewu telep nyatu iso gerbi. Anget ginane kopi minek iki. Nyatu gak iso ngecewak nih Kang Masih. Ampun, ampun. Narko tidak bocor barang berani. Mau ini oleh penumpang sitok malah ngerepot nih. Kong! Kong! Dampot ini celui malah menengnya. Kong! Piuh, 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 jabang bayi atik romantis mentolele iso gendong-gendongan ini nih. Guye ngebanter-banter nih, kong-kong. Iklan nih pasien ini urusan, no. Itu malah, kaya ngono. Oh. A-O-A-O itu, kong. Ini punya lo, kan lugo, punya kong, ini. Sajaan ini kok kuwesin ngono, tole. Ini gua disek ini, tuan-tuan. Dapet murahkan pang-pang, kong-kong. Kerjaan ini kok romantis men gendong-gendongan ini mah pengen dilele. Oh dia tok mungkin kong. Lo enak pasien lo. Cuma kebar tiba tak gore ini mah piye carane apri gen sadar. Kok gini ya kui. Kok kerjaan ini walum kau godong telo mendem cubung apa gini ya tuh ini. Lah lah, bisa mendem cubung ini piye kong.
Masa yang mendem cubung indah sih perang yang ngono bongko. Kekui lo ya kok ya aneh-aneh. Mendem cubung lo kemasa raini gosong kaya ngono. Gak mungkin lah mendem cubung kui. Lah lah kumu ni mangkat mangan yang ngono lo kong. Mergo perang kui kejebrutan mercon orang kena cubung lo. Sanson piye lo le. Lo wong urung ngene usum wong digayo so kebutuh Sanson. Malah son mercon kong. Yuk ngomong kira secedek kuping bareng aku yang kurung ulas ini kira budek apa piye terus iki bolongmu iki dikapakne terusan lagi duk kokong niku kok ngerti ora tak goreni lho kong kok dene iki niku prenae piye lah kowe takok aku le ya aku takok sapa hei dewe sampe takok-takok malah iki lagi pripun iku penake terusan. Kemang noleh yang guring rasani aku to. Ini kudu-kudu ritekin duwe telepati. Jasi meneng-meneng ritek tetep ae sekti yo. Ngerti aku rasane dhek. Gini ku lho, Kong, terus pripun iki penake kanca kula niki ampri mari lewati sampean, Kong. Mulai mak ngomong ampri mari. Kon ki ora kabeh penyakit iso nambani. Nek pomo iso nambani ngono, budhek kok tak tambani dhewe le. Penyakit sing iso nambani mek karo sing kuwi. Kuwi lho nian. Piye dong? Kok pasarane yang sing dhuwur? Sing dhuwur kene nang cecak to, Kong. Mosok kabeh penyakit kok pasarane yang cecak to, Kong? Kok aneh-aneh. Cecak buatokmu kuwi. Sing tak maksud kuwi mangke sing dhuwur ge sing kuwasa. Wak dhewe iki ning donya mung sedhermone tak omongi. Kerek mubat mabite wak dhewe iki kerek manut sing kuwasa, termasuk kudu rejeki karo nuwi, karo penyakit asu bareng kuwi. Asu. Tapi rada mirip, Gong. Yo wis lek ngono le, pingkut tak tambanane ae. Kendang digawanya di rumah kamu aja. Ya kong, tak ada nyaman ya kono. Ngone ramang-mang kong kong. Bocah kuyo nyatu yo repot yang buat klok. Sampai kaku kabeh ngidong-dong. Ngone ngokot nyaman ya ramang-mang. Jasi arami jasi kemplu. Aramu ini tulan-tulanan ini bah jasi kiopo ini kiopo bah jasi ini karena wis onjo main ini opo ini lagi gigi yuk kayu ini yuk tunggal kempan panduk kayak ngono juga telaten ngeceti yang ini bah jasi mukir lah rapang bayi ini kok mbak jasi kamu gabut bah buh bah kok ini ketulanan le alatnya kurang iki apa kong alatnya kurang yuk saya tak jumpa ini sih kong lah lah emang bocah piye. Oleh ku omong lho urung sampe, urung tak duduh ya lati apa ya wis melayu disik. Lah. Kong, yo kong lati kong. Yo kong. Kowe piye dan mau piye to le? Alate ki kudu iki. Yo wis ndek nak jupuk sing liyane kong. Ki bocah piye ngono? Tuman kok sampai omong wis didisiki mlayu. Dapat ta nih? Ah, terat. Pas-pas iki njupuk nang to berang nasi iki. Bot dapat. Lah, pangkah kler-kler njupuk nang opo iki penake? Iki paling lek. Kong! Kong! Kakung! Nyong! Udah aku tuh yang ini ya. Kue kira yang kodong ya temuan nang kemana tau le. Uang ikar tambah-tambah kok gawak nih graji.
Iki war tamben-tamben no ora arep mukan. Lho, alatmu iki panggah kocoke tak salat niku. Buamput bocah ya. Orang bepatra bah karumbai. Diangkengane.